laron Indonesia. Yo. Ya ya ya. Ya ya ya.
dapat biru itu panitia yang keluputi saya kira belum punya rumah.
baru libur. Ayo 50.000 kehilangan HP. Ayo, harus.
Piye le Truk? Iki diulur-ulur mah kula. Iya, nyong ki ngerti nyong. Iya nyong ning kene akeh lampu ngene mah wedi met. Darane. Ngeflash untukku met. Nah, Lah untukmu piye? untukku ngeflash nih iki kelap-kelap rono kae met. Aku mangan semangka iki gen cepet rasane met. Lah kok iso? Mergo untu mrongoske grek rampung. Ayo, wis karepmu lah. Ya, salam semet. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Awak dhewe sowan ning ndi meneh met? Mriki niki tegese desa pundi? Tegese ndi takon sik. Waduh, Desa pundi Bapak Ibu? Pripun? Apa? Oh, nggih. Hah? Apa? Ndak lali barang saiki. Berat piye? Wis saiki bali wae Pak Des. Hah? Namane? Ayo, lek Rudi ya. Oke. Wis bayaran. Bayaran. Bayar tuh ya. Mah dog-dog duit. Apa kita apa iki? Sing liyane kan dereng mriki to. Heeh, dereng. Mriki dereng, mriki dereng. Berarti kok harus sekarang dobel. mawon kula ajeng wangsul ya. Njok padha kene sedulurmu kabeh apa piye? Tekel ke awak dhewe iki kok ngene iki mas golek duit cepet. Ora tak Piye? Piye? atane. Tasane. Piye? Mama Bu solar ya. Ya wis, tak dongake muga-muga masalah kene sehat selalu lancar rezekine. Ayam tentrem, Awak makmur. dhewe ning kene iki to met kelingan. Kelingan Sing apa? tukang saron iso blusuk tekan kono kae. Lah kae wong. Arane kamar mandi kok Kuwi. tekan kebon barang. Kuwi wong gedhi kuwi. Lah ya wong gede lah Lah kuwi. kuwi. Saiki yo apik met. Apik napa neh? Saiki yo do dadi nganu kucing anggora. Kok iso koceng nganggur? Rambute lho. Lah kok koceng nganggur? Kucing anggora. Lek Rudi lho biasane gagah. Oh, lu- Saiki malah koyo PT Anggora. Mas Rut, formasinya aja berubah. Awas, ora jadi yo. Oke, tenang. Saiki ana lek Rudi. Heeh. Kan ana bakul pring. Ana bakal pring. Bakul pring kan bakul soling. Heeh. Iya. Nek soling apa? Solinge pring. Heeh, pring. Mugakno. Kenapa? Ambadinoe pringku ning omah entek. Lah kok iso? Juga elek Rudi. iki. Aku nggo pralon kok iki. Pralon Lah kowe nyolong isor omahku. Ayo lek Rudi ngono ae nyolongan kabeh. Saiki kan Nggih. kabeh-kabeh iki wis wae ana lampu lighting ngene iki to, Met. Luar biasa. Gawe suasana sing Suasane sing piye? beda no. Beda. Kaya wingi Heeh. request dari Bu Bos. Pak Heeh, Bos. Pak Bos. Pak Bos. Heeh, piye? Awak dhewe kon brodut. Brodut. Ayo jadi iki kabeh iki rese apa? Kok rese? Gandeng kabeh apa piye? Kok kowe iki kok ya anak wong kok rese. Yuk. Bu, Bu. Kesok. Iki kan wong kabeh. cewek iki to. Nggih. Ajeng foto untuk tok, Mas. Sok GR men iki kok ya. Hah? Nyemprit. Nah, jadi iso nyanyi iki ya. Heeh. Jadi saya nyanyi iso kayak Lek Rut. Lek Rut, Lek iya. Rut, siap-siap Lek Rut. Heeh. Drum, halo drum. Di Ready. power ya. No, tak cek. Ngono ya. Heeh. Oke. Heeh, dari teman-teman kita sini kabeh. Ini kok kue lah malah kalau tangi turu lho. Sok kene Iki. ngempet ngising. Hah? Ngempet Lah, ngising. iso di Lah rupane ngerti. awak dhewe gundule, gundule. Hah? Gundule awak dhewe Oh di. iya. Ganti nganu sik iki. Neleh pringe lek Rut. Loro. Neleh pringe loro. Ayo. Iya. Ayo, milu aku pokoke. Yo iki. Piye Des? Wis siap dong? Hei?
Oh, bos. Sidon. Pak Lurah mau sambutan. Bunda. Aku ki main ning domba iki seneng ya. Jadi saking dumateng para pamirsa nyuwun sewu atur pasugadan kula sak koncer sing kesawatawis margi sak menika wonten pangandikan sambutan saking Bapak Lurah Moro Rejo nuninje panjenenganipun Bapak Jaka Risanta. Kalau suwun tumuju ing sasana pasugatan sepisan meneh saking dumateng Bapak Lurah Moro Rejo. Kasuwun saking dumateng Bapak Jaka Risanta. Kasuwun tumuju ing sasana pasugatan. Sumangga. Sugeng dalu Pak Lurah. Oh, ora situ. Nggih, nyuwun pangapunten sak menika Bapak Lurah nembe kondur. Pramila menika dipun tenggo rumiyin samangke dagelane dilanjutke meneh monggo-monggo. Ya. Heeh. Bapak Lurah menika nembe gantos busana. Ya, nggih. Mangke mlebune diiringi manten mawon. Pusaka 5. Ya. Pak Lurahe mangke nek mlebet diiringi manten mawon. Dereng Pak Lurah tasih siap gantos pusaka. busana pusaka Rumoku pusaka ya. pusaka iki Nggih. non Salagu. ya terserah lagu terserah met Heeh. baru awak dhewe jingkelitang biasa yuk wis awak dhewe pancen tugase ngono kuwi Lah iya. Mas niki drone saged dumbulke mboten Mas mbok niki disoting untune tok kula Ya engko kowe engko nganu iso mumbul-mumbul ning dhuwur kono engko. iso apik Iso. aku milu kok Aja. Kaboten kowe. Dosa tok. Mabur. ya wis awak dhewe menghibur kene met Nggih. saiki ana lek Rudi Heeh. ayo ta ana lek Rudi awak dhewe kan lek Rudi tekan kene ada-ada Heeh. mosok go nyanyi pisan pindho Lah iya. karo nyebuli pring iki Heeh. sak mungkin to Nganu sak lagu. salah lagu Mas Apa lagune? lho sing sip kok Kijeng miring mau apa? Waduh. Yuk Mbak Dita yuk. ayo Mbak Dit. Mbak Dit. Kancane ya Mbak Dit. Apa Mas? Akeh njaluk lagu apa kae? Yo, Hah? tak kancani yo. sing nyanyi nyong oh sing Ah, nyanyi awak kuwi. dhewe kok Oh Met. iya. Iya, kowe iki ning kono iki dibayar iki nggo nyanyi. iya lah icara lah nyanyi apa lek Cica. Bu nyanyi apa Bu niki selak kumise perih lho ning irung Apa Bu request e? Oh. Hah? Mangku purel. Woi dian. Kuso. Ayo nyanyi apa, Bu? Sidarondo ngono. Oh, aja. Mbun siap. Pripun? Mbun siap. Iki. Sik iki rembugang sik dhewe. Jembe.
Nggih, niki enten peringatan. Apa? Pengumuman, mangke Pak Lurah sambutane berak dhewe. Berak dhewe. Pak Lurah wegah weruh rupamu jare. Wedi. Medeni kowe kok. Ndak berakot. Mau bar apa? Bar siap. Ora sido ganti wis siap. Lah piye to iki? Lah piye to iki? Langsung musik blengu. Lakon apa Lah iki Bapak Lurah. Ayo monggo Bapak Lurah. Klamit kula bocor Pak. Siap. Sampun Mas. Gameli Mas, gameli. Luar biasa tepuk tangan buat Pak Lurah. Yo. Bisa lagu. Pak Lurah mboten ninggali pisan nih. Napa? Ya niku ninggali pengumuman niku. Iya. Tak lagokke ya, Met. Nggih, matur suwun Pak Lurah. Nggih. Sekarang yo iki sing slow-slow wae. Slow. Awak dhewe iki gur cah kerja kok ngene kepriye to, Met? Heeh. Isone yo gur cah kuwi, Met yo. Yo. Nyanyi bareng-bareng, Met. Lunga kura tekecitra waku lagi pingin mikir kerja tajang lo kowe aja keloro-loro bisa neh Met Yo. tresnaku mong siji kowe langit bumi kang dadi saksine yen ning ati ra ana wanita liya terus ki Met Masuk. simene kowe Rasa sok mutusi. Asik. Aku rane ngendi-ngendi aku lunga mong golek rejeki kanggo awak dhewe. Ha iki langsung oleh to, Met. Iki Banget. rezeki iki. J kagem masyarakat jangan Ya. lupa donasi Sumatera. Yo. Ya. Asik. Ya, Manam coba sampe. Coba sekarang kesik. Ya. Yo. Yuk, Manam cuplek. Treng trong tong treng tong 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 seng seng tong pa se treng so long song. Akor Tong sing tawa. Yo. Hey, yo yo. basah nunggu mongso Masih sesarengan. aku boleh ngeteni Jakilan Indonesia lagi. Masalah deh. Yo yo yo. Hey, yo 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 yo.
kule rezeki nek bal nyanyi rezeki iki awak dhewe berarti dongane mandi Lah iya. alhamdulillah oleh 2.000 5.000 dilumpukke wae Ya ora apa-apa. ora apa-apa awak dhewe iki yo ngene iki yo karo Pokoknya salam sepak teles anti lemes. Tetap semangat. tetap semangat. Ayo. Pokoknya awak dhewe kudu semangat. Semangat. Mencari rezeki itu bagaimana Jangan caranya? pantang menyerah. Yang penting halal. Iya, Lah betul. iya, no. Wis piye Mas? Bos, awak dhewe jenggelitan iki. Heeh. Apa ora ndupuk meneh? Jembalitang. Ya, jenggelitan. Heeh. Ya. Sik Bu ya. Sik tak ngono ya.
putya mangkasih dorang kara Trilokala
Wis. Bapak kok kali Mbak Dita, Mbak Ika. Aja Mas, sampun dadi. Ya, Tunggale. Sik loro iki Sak bapak iki urip. gandong-gandonge wis dadi. Oh, wis dadi. Oh, kuwi klebon apa, Mas? Demet apa? Iya, ya monggo. Ya.
sudah dihadirkan versinya rada melihat sak titik ra apa ya? Nyawer biasanya nek wis ngene iki nyawer. Mas Jimbong sawer dong. Ya. Tunggal Eka. Bineka Tunggal Eka. Kosek. Kok nek turah ngono ya, Mas? Tukon bobok, tukon tilis, laris. Ya, Mas. Papi bawa papi. Ya. Adik setor ke papi. Ya, mungkin nanti ada permintaan lagu dari panitia, boleh banget ya Mas berbaju baju biru. Ya, semoga kanca-kanca barang budaya lagu candhaipun Tunggal Ika. Terima kasih ya Mas. Matur nuwun.
digawe goyang. Ya, ayo adik-adik penonton yang masih ada di gazebo dimohon untuk turun ya. Sang satriya tapa netepi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa lila tapi nyawa tatyang prataruna kusumane bangsa. Netepi ingkang
salerat lonadeng ambek sepacak kandes lumes ing sak solahe nyoto lamun samake bibir sampun sajak duduk tumapa ing padha nopiro apa pancen dasar basis angati kusono amimbuwe luhuring budaya
penonton yang merasa memiliki mobil Freed dengan nomor polisi AA1678FG, mobil Freed dengan nomor polisi AA1678FG, atas nama panitia parkir monggo untuk dipindah terlebih dahulu karena mobil di depannya mau keluar. Sekali lagi untuk penonton atau keluarga besar yang memiliki nomor polisi mobil Honda Freed AA1678FG mohon dipindahkan terlebih dahulu. Terima kasih.